Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqnas samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila. Dzalika dzannul ladzina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Wa ma khalaqna lan ora gawe sapa ingsun as-samaa'a ing langit wal arda lan ora gawe. Wa malan perkara bena guma kang antarane sama lan arat ora tak gawe batilan ing barang sing ora ono gunane. Ya abatan tegese barang sing nganggo. Dzalika dzannul ladzina kafar. Dzalika temongkon-mongkon gawe sing tanpa guna. Atau nyangka nak penciptaan langit bumi tanpa guna. Khalquma. Tegese gawe perkara kira kang mesti disebut apa mai mulali sen ora krana tujuan apa-apa. Iku dzannul ladzina kafaru, iku penyangkaane wong sing kafir. Bin ahli makata saking penduduk Mekah. Kawalun mongko kecelakaan ewadin tegese kecelakaan. Wadin marane lembah sing neraka. Tentu sing mlebu ning mriku dianggap kecelakaan. Iku lil ladzina kafaru. Iku bagi wong sing kafir minan hari saking neraka. Anak amnat alwan atau gawe ingsun alladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh. Ana tak gawe kang musyrikin wa dene sing rusak kabeh fil ardi ing dalem bumi. Amnat alwan atau gawe ingsun almuttaqina ing grogro takwa tak gawe kal fujari wa dene sing lakit. Ora mungkin wong mukmin kaya wong kafir, wong takwa kaya wong lakit. Nazala tumurun nama kolas mangsane ngucap sapa kufaru Makkah sapa kafir-kafir Mekah ngucap lil mukminin namaring grogro mukmin. Ngucape ngene. Inna satamne kita nukta bakal jengai kita fil akhiratin dalam akhirat mislama ing sekabian ing sepadane perkara mislama ing sepadane perkara tu tauna kan den dai sira kabeh. Wa amti am dimana hadzatul ingkari kelawan nganggo makna hamzah ingkar. Nyata iki kula kalimat. Amnat alul muttaqina kal fujjar. Utawi dawuh amnat alul ladzina amanu wa amilus sholihat iku turun nazala turun apa iki dawuh amnat alul ladzina amanu sakise lama pola. Semangsane ngucap sapa kufar Makkah kafir Mekah ini namaring para mukmin innan fil akhirah. Inna satamne kita nukta den paring kita fil akhirat ing akhirat mislama ing sebagene perkara untuk tauna kang den paring sira kabeh. Wa amte am fi mana hamzah ing kari lan nggo makna hamzah ingkar. Kita pun anzalnahu ilaika. Kita bunute Quran iku merupakan kitab mubtada mubtada. Ote dawuh kitab dadi mubtada mubtada mahdhufin kang den buat. Ai hada tegese utawi Quran iku kitab rupa kitab. Anzalnahu kang nurono ingsun ing kitab saturono ilaika maring sira. Sifate kitab mubarakun ingkang den berkah utawa ingkang memberi berkah lihat terbaru supaya gelem angen-angen sapa ngene. Asluhu ta asline lihat terbaru ya tetap baru kimat ing ngono apa tau tak fitari dalem. Quran iki tak turono ning kowe ben wong angen-angen ayat iki ing pira-pira ayat ya. Yang guru tegese angen-angen sapa ngake fi ma'ani ya enggan pira-pira maknane ayat iki. Baik dino mongko iman sapa ngake. Waliyatadzakkaru ulul albab. Waliyatadzakkaru aswa dadi eling. Manane ya ta'idat tegese napa mau itu sapa ulul albab pira-pira wong sing duweni akal. Ya aswa buku tegese pira-pira wong kang duweni akal. Pun dite. Wa wahabna lan paring ingsun li Daud maring Nabi Daud ingsun paring Sulaiman tak kei Nabi Sulaiman ibnu tegese anak Daud. Mesti Daud tak kei rezeki berupa anak sing jenenge sinten Sulaiman. Nikmat sak bagus-bagus alafi sapa kawula ai Sulaiman tegese utawi iku Sulaiman. Kenal sak Sulaiman ku awal niku banget dari ning pangeran raja tegese banget bali. Dari tasbihin dalam maca tasbih wa dzikir lan dzikir dijamil awqat dalam sakabehane pira-pira. If urido alaihi fil asyi sofinat ujian. If urido nalikane den pentokno atau den pertontonkan. Jika ikola namanya dipentokno maknane dipertontonkan, diperlihatkan ali ing atase Sulaiman. Fil asyi ing dalam wektu sore. Wa tekang aran al asyi ma perkara pada zawali sause ning sire sreni. Berduhur karo basa Arab jenenge asyi. Apa as-sofinatu pira-pira jaran sing apik, ail khalid sejaran.
Utai sofinatin jamu sofinatin jamu lafat sofinatin lihat ya sofinat al-qaimat. Iku jaran sing ngadeg ala salasen ing atas sikil telu wa iqamatul ukhra. Utawa iqamatul ukhra sertane jumeneng sikil sing liya ala tarafil khafiri ing atase ujunge teracak. Wa wa tilafat sofinatin min sofana yasunu sufuna. Al-jihadu kang bagus kabeh, jihad jamu jawatin jamu lafat jawa. Bahwa tekang aran al-jihad jawati wa asabiku iku jaran sing pembalap. Al-makna te maknane ngene, annaha sak temne apike jaran iku ngene, idas tu kifat nalikane dikon mandek apa jaran sakarat moko mandek apa jaran. Wa inru kita lamun den tegarno apa jaran dikon layu sababat mongko balap apa jaran. Wa kanat lan ana apa jaran alfa farasin sewu jaran uritat kang den pentokno apa alfa farasin ali ing atase Sulaiman. Bacaan salat sawise ento salat sapa Sulaiman al-Qira ing iki. Ira dadi krana karepe Sulaiman al-jihad ing perang alih ing atase ikla alfa farasin ya adwin marang siji musuh. Fa inda bulughil ardi mongko nalikane sause nyampekno apa mentokno minha saking alfa farasin tumototis ami aten ing 900 dak ora dadi sura apa samsu srengenge. Oh walam yakun nang hale ora ana sapa Sulaiman salat Sulaiman ala sura ing asar. Mangane fal tamma mongko susah sapa Sulaiman. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Sulaiman inni ahbabtu hubbal khair. Ini sak temne ingsun ahbabtu seneng ingsun. Arab tu tegese arep ingsun hubbal khair ing seneng jaran. Ayu khairi tegese seneng jalan. Tapi ang pikir Robi nganti ngelalekno eling ning pengiran ingsun. Salatil asri tegese lali sampai ora salat asar. Hatta tawarat singgo katutup apa senengnya Isam Sudir sini berhijabi kelawan hijab kelawan gunung-gunung. Istacarot tegese katutupan apa sames bimarlan perkara yahju bukan nuti apa mah yang sames anil absori sanging pira-pira pandangan mata. Misale ketutupan biru. Rudduha alayya ruddu balekno sira kabeh ing ikilah alfa farasin alayya ing atas ingsun. Ail khila tegese ke balekno ing jaran al ma'rudata kang den pertontonkan farad juga mongko balekno sapa akeh ha ing khoy. Fatofika mongko usap sapa Sulaiman mastan kelawan usap tenan bisa fiklan pedang maksudnya disembelih disuki kelawan motongi mesti bar disembelih dibagi disuki kelawan motongi sikil-sikile jam usakin wala anak lan motongain dua itu tegese nyembelih alfa farosin utawa utis atami ati farosin 1919 Waktu alam ngetok sapa Sulaiman arjulah ing pira-pira sikil-sikile jaran takoruban kolon ge peparing ila Allah taala maring Allah taala. Hai sesawala sekirane sikil sapa Sulaiman dia sebab ngurusi jaran anis salat sanging salat. Kata sabda kolan sedekah sapa Sulaiman bilahmiha lan dagine jaran kabeh mau. Sause sedekah nyembelih 1000 jaran utawi 900 jaran. Fa'awadahu wa mongko genteni ing Sulaiman fa'awadahu wa mongko ngenteni ing Sulaiman sapa Allah taala wa taala khairan ing sewe apik minha sing nimbang alfi farasin wa asra alan wis cepet. Ketika kuda 1000 tadi disembelih jinggo takarrub ila Allah jinggo ngamal Allah ngenteni kendaraan sing luwih apik lan luwih cepet wa ya utahe kendaraan sing khairan minha wa asra ya luwih apik luwih cepet iku arifu iku kendaraan angin. Tajri kang lumarko apa angin di amri iklan perintah Sulaiman akhir usaha atau kaifa hale kersa kapan wae kersa atau piye wae kersa sapa Nabi Sulaiman begitu. Walakat fatanalan teman-teman nguji ingsun Sulaiman ing Sulaiman italena dikese nguji ingsun ing Sulaiman bisa dimulkihi kelawan bredel kerajaan Sulaiman. Jadi Sulaiman tahu tak uji kerajaan tak cabut. Wadhalika uti sebabnya mengkono-mengkono salbu mulki. Kenapa kerajaan ini tak cabut? Iku litazawuji karena kawinnya Nabi Sulaiman bimro'atin kelawan wong itu. Hawa kang nyenengi sapa Sulaiman ha ing imro'ah. Wa kana lan ana sapa imro'ah tak budu nyembah sapa imro'ah as-sonama ibraholo fidarihi ing dalem omahe Nabi Sulaiman. Min ghairi ilmihi kelawan tanpa pengetahuan Sulaiman. Jadi dari sekian istrinya Sulaiman ada yang nyembah berhala tapi Sulaiman tidak tahu. Wa kana lan ana apa mulku apa kerajaan Sulaiman ku fi khatamihi ing dalam ali-aline Sulaiman. Panaza'u mongko nyopot sapa Sulaiman ing khatam marotan ing siji tempo ing daerah datil khalain alikane mlebu WC utawa mlebu toilet. Fa wada'u lan ngotakno Sulaiman ing khatam
Inta mur'atihin ana ing bojone Sulaiman al-musamma kan diceluk utawa kang digelari bil Aminah lan jeneng Aminah. Jenenge Aminah sing kena dipercaya ala adati ing atase adate Sulaiman. Baca amung teko ing Aminah sapa jinion sapa jin. Jin wis jin soal makhluk sing munggo-munggo. Fi surati Sulaiman ing dalam bentuk Sulaiman. Pak Khudam pengalap sopo jin hu ing khotama Sulaiman minha sangking ikilah. Pak Khudam pengalap sopo jin hu ing khotama Sulaiman. Pak Khudam penjubuk sopo jin hu ing khotama Sulaiman minha sangking Aminah atau minha sangking imro'ati. Wa alqaina ala kursihi jazatan suman. Wa alqaina lan mikano ingsun ala kursihi ing atase kursi singgasane Sulaiman. Ing sono mikano jasatan ing siji makhluk atau siji penguasa, siji penghuni. Wa ta'al jasatu dari kaljini mengkono-mengkono jin. Bahwa jin sohor, jenenge sohor, awiruhu ya utalian sohor. Salah satu sapa jin ala kursi Sulaiman ing atase singgasanane Sulaiman. Wa akafat lan dadi bersimpuh. Wa akafat lan dadi bersimpuh alaihi ing atase jin sing bertahta iki sawa atau apa atau manuk. Wa ghairi halan yani ta'id. Fakhor jamang kemutu sapa Sulaiman fi ghairi hayatihi. Ing dalam liyane bentuk asline Sulaiman. Para aku mongko ningali sapa ala kursihi. Para aku mongko ningali sapa Sulaiman ing Sulaiman palsu. Ala kursi ngatasé kursine Sulaiman. Wa qala ucap sapa Sulaiman dinasi marang manusa ana Sulaiman. Ana te ingsun Sulaiman tapi fa'an karu. Mongko ngingkari sapa ngakeh ing Sulaiman. Summa anak. Mongko nuli bali sapa Sulaiman eroja tegese bali sapa Sulaiman ila mulkihi maring kerajaane Sulaiman. Badaya ing sawise pira-pira dina. Di anwa sholat kabar arjana tu muka sapa Sulaiman ila khotam maring ali-ali fala bisa mongko nganggo sapa Sulaiman di khotam. Baca sanan nganggo sapa Sulaiman ala kursi ing atase kursine Sulaiman. Mesti ono mah. Kala dawuh sapa Sulaiman, Rabbi firli wa habli mulkan. Rabbi do pengiran ingsun ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun wa hablan kula aturi maringi panjenengan. Limaring ingsun mulkan ing kerajaan layak bagi kang ora bakal ana apa mulku. Ela kuno tegese ora bakal ana apa mulku li ahadin kejero siji librati saking sawise ingsun. Siwaya tegese ora ana kedue liyane ingsun. Utai iki dawuh nahu famai yahdihi min fadillah. Paman mongko te sapa iku ya iso ngeke petunjuk sepeman badilah saking saliyane Allah siwa. Setegese saliyane Allah. Inna ka satune panjenengan antara panjenengan Al-Wahhab dat sing akeh paringe. Fasakhor namo kono ana ingsun lan pronare Sulaiman arifa ing angin. Tajri kang lumakopor reki amri lan perintah Sulaiman oleh mlaku rohoan hale lemah lembut utawa hale halus lain atan tekse hale halus khaifu asoba sekirane kersane sapa Sulaiman arota tekse kersane sapa Sulaiman angin berhembus halus sesuai permintaan Sulaiman wasayatina lan se Sulaiman iku iso nalokno pira-pira setan ditalokno kula banain hale wong sing dadi tukang bangunan ya beni kang bangun sapa kulo bana minas syayatin al abniyata ing pira-pira bangunan al-ajibata sing mengagumkan. Wa ghawasin lan Sulaiman naklukno jin-jin atau setan-setan sing tukang surup fil bahri ing dalam segara. Yastakhriju kang iso ngetokno apa ghawas al-lu'a ing mutiara. Wa akharina muqarranina fil asfar. Wa akharina lan naklukno setan-setan sing liya minggu saking setan sing akeh muqarranina ingkang dicancang kabeh. Masdudi tegese den tandang kabeh fil aswati ing fil asfati ing dalam pira-pira tancangan ayo buyuti tegese pira-pira tancangan untuk bergol yasma'u bijam'i ya roban bijam'i aitihim kelawan ngumpulno tangan-tangan sayatin ila anaki maring guru-gurune sayatin wa kunalan nitahno ingsun menitahkan ingsun matur ingsun maring Sulaiman hadza atuna hadza utawi iki ku atuna iku peparing kita hadza utawi iki wa ana peparing ingsun. Famnun mongko ngekekno sira. Famnun mongko ngekekno sira. Akti tegese ngekekno sira misangi atok man ing wong sita kang karo sira. Au amsik utawa ngekang sira.
Manane anil etoi sange ngekei. Cek bokeh ana wong, cek ora bokeh ana wong jenenge amsik diwiri hisabin. Utawi ke ngambil sikap bokeh ana wong karo bokeh ana wong kabeh diwiri hisabin kelan tanpa hisab. Maksudnya Sulaiman ke saiki jadi kekasihku cek ngekei wong cek ora dalam konteks tertentu kabeh iku diwiri hisabin ora ana hisab. Elah hisab berarti serana hisab mujud alika ing atas sira bidzalika ing dalam etok lan ora etok. Wa inna lahu 'indana la zulfa wa husna ma'ab. Wa inna lahu lan satemene iku Gusti Sulaiman indana mugi kita Allah la zulfa dene ana kedekatan. Wa husna ma'abin lan apike bali. Sekabe bali Sulaiman masuk sugih ngono bojone akeh fasilitas akeh. Dia adalah orang yang awak, beliau orang yang mudah kembali. Nah kembali ya apik maksudnya mergo bali ning Allah. Wa husna ma'abin lan duwe bali sing apik. Takut damus disa apa misus badane bidang. Iki kula terangaken terus makna sing kula maknani wae. Mbok yo kena ora ya alhamdulillah. Malah sae. Jadi makna tadi ku anggap salah kabeh utawa bener kabeh. Ya napa salah kabeh nek bener kabeh. Sing mesti bener iku Quran. Ya nak makna iku iso bener. Iso salah, mesti bener nang napa. Lah, Sri terungokno awas nanti. Kok yakin. Quran itu bahasa Arab, ya Quran apa? Bahasa Arab. Bahasa Arab itu ana sing diterangno barang sing terkait kuwe. Nah sing terkait kuwe ora ngarah salah. Salah ayat wa qulu wasrobu ya kon mangan. Mesti kira ngarah salah. Salah sebelum sing pangan narkoba iku lagi nopo salah. Terus ana ayat iku terkait matematika. Berarti salam yo mergo reksa nopo? Matematika. Nah, terus ana kesalahan mufassir iku mergo duwe versi. Awas iki sing tentang bab sekarang ngaji bulan apa? Januari. Ngaji awal 2020. Sehingga aku tambah tua. Apa tambah nom? Gak umuran tambah apa kalong ya kayak gitu. Umuran tambah apa? Berarti sangka jatah swida iki salam. Gak bisa. Kok dimati lho. Gak misalnya kayak umuran swida berarti terus kalong biro? Berarti karek. Nah tapi hakikatnya tambah apa kan? Gak coroknya ketemu pangeran umurnya tambah apa? Ya iya, kalau ngono iku kan iso kowe seneng versi tambah versi kalong. Tambah. Nak delok kowe iku ora melok duwe nyawa, berhak gak beda nyawa? Gak berhak kan? Gak berhak, mestinya dikai umur setahun. Terus ditambahin nah 6 tahun. Berarti ditambah kok dikurangi? Ditambah. Tapi nak delok wis ditulis wida, saiki wis cukup. Jagat berarti dikurangi. Lagi malah versi singgi. No? Nah, problemnya di cerita Quran itu ada cerita yang disebut versi Israelia. Lalu makna sing kula maknani wau. Sampai gak setuju ya monggo, malah ape setuju ya monggo, tapi saya pastikan sing mesti bener iku Quran sebagai kalam Allah. Nak maknane ulama apapun alimnya kadang ya salah. Mergo kadung melok satu nama versi. Tapi nak makna hukum halal haram itu mesti bener. Kayak misalnya haram ini babi, mesti ulama maknani bener. Babi itu dagingnya haram, itu mesti bener. Gimana haram kan? Kira usah bantah, itu aja gini. Nak meninggi sebi, cangkem. Dari fitnah, no. Rasa tak ngono. Itu cangkem aja, itu ditobat, no. Berkoraku hujah. Ya harusnya tak beda ini. Pulpen ini misalnya tak putung, bener apa salah? Gak jawab. Salah, kurang penggawean orang. Tapi kowe ngoro itu bener ta salah? Salah, wong rawekmu kok komentar. Kalau terus nanya. Ketika Sulaiman itu duwe jaran, utawi duwe jaran saat sewuan, terus disembelih sangat atas. Itu bener apa salah?
Nah, versi mufassir, versi Imam Suyuti, kalau balik balik, versi sing diikuti Imam Suyuti, iku Nabi Sulaiman itu tahu badhe perang membariskan 1000 kuda. Saking sibuke baris no nganti lali ra salat asar nganti suruh. Berhubung dene kecewa ra salat asar, terus mangkele wong saleh. Barang sing dadekno mangkele digo sedekah. Kowe sibuk seneng gale, nanti lali dhuwur terus disedekahno. Paham ya? Iku nak pengen di sini. Tapi pertanyaannya gini, makna itu makna pilihan. Jadi hatta tawaratul hijab maknanya sering ini suruh. Itu pilihan Imam. Tapi pilihan itu tidak mesti benar. Mereka pertanyaannya apa betul Nabi Sulaiman sudah kena syariat sholat asar? Karena sholat seperti ini, kalau zuhur, orang asar, nang asar nanti suruh besengnya, namun syariatnya ganjil. Jadi itu mulai masalah. Mulai apa? Masalah. Sehingga akhirnya ya masalah kabeh. Nah cara ulama liya manane hatta tawar hijab ujarane Sulaiman ku wae. Sangka ujung ini nganti ujung sana nganti ra kena didelok. Iku jenenge tawarut dihijab. Jadi Sulaiman delok kok kene nganti kokono gak ketok. Iku jenenge tawarut. Jadi ora ono hubungane salat apa? Pemilihan iki. Kan padha karo ya. Nah itu problem lafaz ya, problem lafaz. Terus ulama itu yang menungso, jadi maknani Quran itu sing salah ora Quran. Nek ono salah iku ono salah maknane. Rory ini misalnya sering krungu. Bangun bapak kula sering cerita, kiai gagah itu sing rondo begundal. Gagah. Rory ya iskan. Oh, nak kiai priayi ku elek. Maksudnya itu zaman Belanda, zaman Belanda itu kiai priayi itu Belanda tidak masjid. Dulu niatnya Belanda itu mainan. Kiai tidak masjid itu senang. Gak evaluasi pemerintah loh. Kalau mongso tidak otoritas apa? Jika otoritas masjid, hukumi wakaf, hukumi perkawinan. Lalu kiai-kiai ini seorang berontak, terus dikai mainan apa? Kiai-kiai alim berontak. Sebab Belanda kiai-kiai alim diarani begundal. Maka kancanan wong fasek-fasek, preman-preman, sing wani ngobong senjatane Belanda. Akhirnya kiai sing alim, sing ngelawan penjajahan malah diarani begundal. Sing nurut londo diarani kiai. Jadi zaman itu begundal kiai itu apa? Begundal zaman itu. Gak aku mau cerita. Terus bahasa itu diceritakno saiki kan terus kacau. Kacaunya mergono peralihan apa? Yes. Nah, contohnya dasinan itu halal atau haram? Haram itu orang bisa. Mereka mantas sabda di kaum bahwa itu. Mereka dasinan itu londo. Angger dasinan berarti ngidolan, no? Senang duit itu Yahudi. Angger senang duit berarti teroris. Nah saya kira tak percaya ini. Nabi Sulaiman itu hidup di periode yang kita tidak menangi sama sekali. Kita juga tidak tahu syariatnya sama sekali kecuali riwayat. Masalahnya kalau riwayat Kanjeng Nabi tidak ada detail. Tentu Nabi paham ayat ini, kita coba bantah. Kalau Nabi tahu betul maknanya ini, tapi masalahnya tidak sampai ke kita. Nabi itu milih makna apa dari ayat itu, kita tidak tahu. Kita tahunya lewat versi wis didhawuhna napa ulama. Kebetulan dawuh iki versine beda. Itu jenenge Israiliyat napa? Israiliyat itu cerita tentang sejarah orang Israiliyat yang ada di Palestina di Syam. Tapi kita tidak tahu benarnya juga tidak tahu salah. Itu Nabi zaman Sugeng menghentikan gue setuju karepmu, ora setuju yo karepmu. Karena tadi sudah versinya itu rumah. Contoh meneng ini masyhur. Raden Fatah itu anak esok. Wong sepakat, hampir sepakat anaknya Brawijaya 5. Ini sinten? Raden Fatah atau Brawijaya 4, pokoknya anak Brawijaya.
Lalu bujune Ibrahim Jalima itu dulure misanan ya, salah misanan atau bujike surat apa ya? Kita percaya tak? Kemarin atau ngaji fikih loh, nanti ya percaya penting. Tapi kau yang pulau terseksa, tak baliknya terkenal ya. Ibrahim Jalima di antara bujune itu bujike surat apa? Jadi putrane kan Sunan Ampel bin Ibrahim Asmarokodi bin Jumadil. Pertanyaannya, nak gue ahli fikih, mesti SK. Nah ahli fikih ya orang SK. SK ini bagaimana mungkin muslimah dinikahi orang kafir? Padahal beliau Sunan Ampel itu muslimah kan nggak mungkin halal dinikahi lanang wong kafir. Nah waliane cek mungkin halal itu wong muslim nikahi wong kafir mungkin halal dengan syarat tertentu tapi kira usah diajak. Ndak andekan kowe wong alim fikih mesti SK. Lho kok iso wong muslimah dinikahi kafir. Maka mau ndak mau, rono awas kena kuwi. Mau ndak mau kita sebagai orang alim fikih, aku nih kita sebagai katut, kita itu kita semuanya. Sing alim fikih mesti Brawijaya Lima wis Islam tapi akhfa Islamahu. Islam tapi menyembunyikan Islam. Karena enggak mungkin keluarga besar Sunan Ampel kemudian merelakan muslimah dinikahi orang kafir. Cek sejarah kono buktine cek orang mesti kita mentakwil seperti itu. Akhfa Islamahu. Napa? Jadi kamane kalau rukun goncana cawe itu ayu dalu-dalu mesti kita takwil. Iku ana cawe itu apa diperkosa wong fasik terus diselametno. Mergo kita ora mungkin nak wel dene demenan ora mungkin. Dengan reputasi yo kesolehan yang panjang kok. Mau ndak mau harus kita takwil. Mergo apa nak wel bojone ketok ya bojone ora ngono. Nah, yo kita wari dadi wong alim ora nurut. Maka satu fakta sejarah harus dibaca dengan fikih. Akhirnya tenang, dua anak Sunan Ampel. Berhubung ibu muslimah turunan wali Sunan Ampel di Pondokno. Kesini Raden Patah di Pondokno. Kan Sunan Ampel. Jadi mondok ning sana. Ketika Majapahit guncang, ambil wali Songo kan gawe kerajaan terus jadi Demak Bintoro. Mergo wis anake nopo? Raja. Ya, akhirnya kerajaan pertama Raden Patah. Pertanyaannya, ketika Brawijaya Lima menikahi muslimah, kita harus mentakwil, kita ahli fikih harus mentakwil kalau Brawijaya itu akhfa Islam. Karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan syariat bahwa muslimah tidak boleh dinikahi orang kafir. Itu juga misalnya zaman Siliwangi nikahi siapa anaknya kiai, guru siapa yang tidak di Jawa Barat. Harus kita takwil zaman itu wis akhfa Islam. Nah cerita kenabian juga gitu. Sulaiman bujuni sewu, Nabi Dawud rohin 100. Gelem ra gelem kudu mbok takwil wa kana dzalika jaizan fi syariati. Gelem ra gelem kowe nek ora ngono kafir. Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Maka semua kita pasti nulis seperti itu. Ketika cerita Sulaiman bojone 1000 atau Nabi Dawud bojone 100 mesti dikomentari wa kana dzalika jaizan fi syariati seperti itu zaman itu memang boleh. Tanpa mentakwil itu dan kamu baca dengan fikih sekarang maka Sulaiman fasik. Iya tuh orang tahu ngaji fikih mazhab Syafi'i. Mau maksimal apa tuh dene rabi 100. Sekarang nabi. Selain gue ya iri jadi itu semangat. Saya itu termasuk zallatul mufassirin, potensi mufassir kepleset itu di bab-bab seperti itu. Maka dibutuhkan penafsiran yang tadi mau misalnya Mustafa naruhkan ucap mungkin beli Mustafa lah karena Mustafa bicara cawe itu ayu jam 2 bengi dini hari yang perapatan yang pertolak kemungkinan itu kemungkinan pertama saya paling gampang tentu itu ponakane mahram tapi orang mirip pamane terus dia wayu robosi pamane kok tentu kita harus mentakwil kemungkinannya itu keluarganya halal kan berarti karena apa? Mahram. Istri jelas gak, misalnya percaya kalau nanti kau masih pokoknya. Kemungkinan kedua, dia menjaga fitnah yang lebih besar. Bocah itu nak digojakan Mustafa mulai diperkosa.
Sebab itu seorang soleh harus menyelamatkan. Mustafa dioperasi penyelamatan. Masalah itu terus kue nak wel apa? Kira-kira kue. Nak wel Mustafa di mana kan kamu? Nak wel bojone kita roh bojone rai. Nak wel ponakane kene roh ponakane rai. Satu-satunya takwil adalah operasi no. Meskipun negatif ya disahkan sujud. Sebenarnya Ustaz juga manusia. Nah, kita harus menambahkan itu, menambahkan bahwa itu mesti halal dengan tahmilan. Tahmilan itu dipaksa. Tahmilan itu penting. Sehingga supaya orang itu ijtinab an mawadi itu harus bicara istilah Nabi, orang itu harus jauh dari hal yang dipersangkakan. Nah, saya ini Sulaiman garwane sewu, Nabi Daud 100. Kita harus nambahi kalimat wa kana dzalika jaizan fi syariatin. Memang zaman itu tanpa itu kamu bingung kan? Lho piye to jare syariate Allah itu bojo maksimal 4. Kok Nabi bojone 100? Wah, gak bener. Lho syariate Allah sing mbok omongno kuwe iku syariat versi era Nabi Muhammad kanggo umat. Kanjeng Nabi jambak garwane songo, Sulaiman garwane 100. Maka kita harus detail. Syariat zaman Sulaiman boleh 100, era Nabi Muhammad umatnya hanya maksimal 4. Harus begitu. Sama kalau ada cerita Brawijaya 5 menikahi keluarganya Sunan Ampel, maka kalau dia nikah betul dan yang dinikahi keluarganya Sunan Ampel harus kita takwil apa? Dia akhfa Islam, dia sudah Islam tapi nggak diperlihatkan karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan pernikahan itu. Bang, ya, karena kita tidak pernah membolehkan nikahul kafir kepada nama muslim. Tapi karena agak ngalim fikih, orang cerita itu yura iskal, biasa wae, biasa, agak reaksi pokok. Nah saya ini masalah ada orang ngalim fikih, jadi ceritanya udah tenang. Di Brawijaya nikah keluarganya Sunan Ampel. Masalahnya apa? Ya, jadi rojo nikah kan. Amin. Kalau dia keturunan kaji kayak ini orang busuk, gobloknya ra karuan. Maksudnya goblok itu sing ketara goblok jadi jelas, so. Nah, saya ulang lagi. Masalahnya dalam cerita-cerita Israiliyat, kalau kamu milih salah satu, itu menafikan yang lain. Yang lain, misalnya Nabi Ayub, cara keyakinan Nabi Ayub budi kental. Enggak jawab ya. Umumnya kiai-kiai tapi jatuh nanti Nabi Ayub. Budi kan sampai dikukur ke apa? Kreweng. Pertanyaannya, kreweng kok di? Caranya kreweng pecahan genteng ning arep rono apa? Iku semula kita bodoh nih. Nabi Ayub budi kental, sampai budi kental. Nomor harus nambah itu. Nabi Ayub setan, nak ape sholat setnya dicoplok, mau bersolat dibalik. Oh, ini kan penggawean tapi. Orang penggawean. Nah, kalau balik ini selalu ada Israiliyat, satu komunitas yang kita sudah tidak menangi. Maka takwilannya ya sudah seperti itu. Kayak cerita Kiai Begundal itu, Bise itu, Begundal itu. Cap-capane londo nih kiai yang melakukan apa? Perjuangan. Nah, pria di zaman itu sing gelem kerjasama dengan londo. Jika imanan masjid. Ben ora pola wae kaya wong ra seneng Nabi, ambek wong munafik, wong kafir jika imanan. Jenenge masjid apa? Biro, ngene berhak. Sunane kuno ya. Kayak mau cerita. Tentu terus era modern itu udah ada. Lah kowe iso gak nganalisis wong dhisik dengan analisis hukum yang sekarang. Kan ora iso. Tugale kok ngene to. Sarungan itu simbol wong saleh tau nganggur sing saleh Jawa. Wong saleh kok ning komunitas daerah santri sing sarung dienggo salat. Nak kowe ning daerah sing sarung dienggo nyolong ayam. Ambek dienggo wong kalah judi. Terus kemulan ning judi. Itu simbol kesolehan atau simbol kefasikan. Sama nak delok India keling ning TV. Iku nak golek ular kobra sarungan to. Bukan jawab ya. Sarungan. Lah akhirnya terus takok. Cung sarungan cung bengkok wong saleh. Diomongno ning India. Saleh ning ndi?
Kira-kira seperti itu, analogi sosialnya seperti itu. Jadi karena sesuatu ini nggak konsisten. Sarungan di daerah lain syiarus sholihin, di daerah yang lain syiarul fasiqin. Kita tidak pernah tahu. Ya, jadi semua itu pengiran kersane ke dunia, mulanya dibutuhkan analisis. Tapi masalahnya buat analisis sokoyo opo, itu kira menangi ya maniku, era itu kira menangi. Waktu balengnya aku menangi kecil, jenenge guru mesti keren. Eleng sama kecil nah sekolah SD, kuku dua watt, kuku. Iku guru ngaji, aku mesti gowo. Kejar. Nanti ono guru ngaji teng daerah kula iku lali nak lampune iku teplok. Omamu iki dijungkak. Kok kabeh. Untung dia ini ramati. Ramati muridnya matur nuwun. Ngaji kok lampu tuh kok dijungkang lho. Murid-muridnya kok rukun-rukun maklum. Ora iso jot, kok bang kabeh sak musala. Jare muridnya untung dia ini murid. Sanging mantul. Nah terus ono cerita ngene, cah saiki mbok cerita, dhisik ngaku ngaji. Lampune golek terus ngobong kabeh. Jare cah saiki lampu golek, pikirannya kan listrik. Lampu golek, terus kobong, hubungannya opo. Tapi cerita kok bisa orang lampu plek, orang menyala tanah. Kan gak sambung. Dong ya. Nah, bisa kita cerita sama halus saya. Sulaiman itu dua ali-ali. Mitosnya kerajaan itu terserah ali-ali. Nah, itu mulai backgroundnya gitu. Wes, ini itu dua bojo wayu. Tapi bojo wayu itu kurang ajar menang-menang ternyata masih penyembah. Karena bojo itu penyembah berhala tentu tersentuh oleh jin. Pas akhirnya Sulaiman disimpan yang bojo yang penyembah berhala itu jin yang membawa jadi Nabi Sulaiman terus nilai ali-ali itu. Akhirnya semua jadi Ruhinan anggota kakek itu terus jadi hubungan dengan Nabi Sulaiman. Gimana keberangan mesti tapi kan hubungan. Akhirnya mimpin jadi rojo. Sulaiman asli teko. Aku sih Sulaiman. Oh gendeng. Wong kok ngaku Sulaiman. Sampai itu komentari gendeng Nabi Sulaiman dari riwayat. Nah, kue wong modern itu iskal gak. Ono kerajaan kok nasibnya ditentokno ning ali-ali. Nah, ali-ali itu jadi rojo. Nah orang. Kita percaya tuh. Milah percaya atau milah percaya? Orang biasa. Ayo milah percaya atau orang? Milah percaya atau orang? Boleh. Anak kau milah percaya, aku goblokmu nanti. Kabeh nabi itu dijogo setan ora iso mindomin. Berarti kau nganggep Sulaiman itu iso dipalsukan. Jin. Iku ora ono trene. Jadi di antara maksume nabi ku ora oleh ono setan iku. Nah. Mergo kok iso bayang lho, iku nak mimpi-mimpi wae kelon barang piye. Sehingga terus cerita itu dilawan oleh ulama ahli sunnah sing bagian formalistik. Jadi cerita itu enggak boleh beredar. Mergo bayangno nabi iso di hindari. Maksudnya nabi iso dipal. Tapi saya nyeritakno kaya Imam Suyuti kadung percaya memang tahu terjadi ning era itu. Ditambahin ning era. Soal nabi sing ra iso dipalsukan mau Nabi Muhammad. Zaman itu iso. Barat saya itu ono zaman-zamanan. Terus akhirnya ada dua kubu. Nah, pertanyaannya ali-ali ngono iku tenan to? Ono sing darani tenan terus keterusan nanti saya iki boleh akeh. Nah, saya ini pertanyaannya ketika Bakul menyakit Sulaiman, itu meyakini wakil Sulaiman tenang atau mengundak nergo? Saya pertanyaan. Jawab. Mengundak nergo. Berarti Bakul Dewi yakin toh orang. Sing tuku ketika tuku morgo 1 juta itu yakin toh. Ya karena dulu sing tuku wong kere, duwe mau 2.000, kok maksa 1 juta berarti yakin tenang. Tapi nak duit 1 miliar, duit 1 juta coba-coba kan. Dong nggak maksudnya. Karena nak duit Rp2.000 kok tuku 1 juta berarti dramatis. Dramatis berarti digerakkan oleh satu keyakinan. Nah ikut tenang, makanya direwangi tuku 1 juta. Tapi nak wong duit 1 miliar buat duit 1 juta, niatnya sama main. Buat tenang orang 1 juta, iya betul. Jadi wong sisinya banyak. Podo-podo tuku.
Nah masalahnya kita disuruh baca sejarah yang sudah kelewat. Makanya interpretasinya beda. Makanya cerita-cerita Israiliyat itu dari Kanjeng Nabi zaman Sugeng la tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Ya coba rohno, ya coba iya, ya coba ini. Karena zaman Nabi itu cerita itu sudah beredar. Karena zaman Nabi Sugeng wis ana tokoh-tokoh sing menceritakan itu. Paham ya? Terus Imam Suyuti maknani nganggo versi sing beliau meyakini versi itu. Tapi misalnya ulama liya kok maknani langsung beda mulai ngarep. Lalu beda mulai ngarep. Jadi ulama liya maknani ngene. Wis tak baleni nganggo makna ulama liya. Kowe makna loro ora apa-apa malah ketok ngalimi. Malah keren, no? Kemungkinannya loro ketok ngalimi atau ketok bingung. Jadi wa alqaina ala kursihi jasadan antara ulama yang ini Sulaiman itu tak uji dan dia menjadi lunglai di kerajaannya sendiri. Yaitu Sulaiman kepengen jimak bojone wis pokoke rumahno wae kowe percaya ora pokoke Sulaiman kepengen jimak bojone semalam itu kepengen jimak 90. Ya. Wa fi riwayatin mi'atim ra'atin. Jadi malam itu juga mungkin hubungan suami istri gitu dengan orang sing riwayat 100 utawa 90 ana sing kumpul orang langsung 1000 Mustafa sembrono. Enak wae kepengen 1000. Tak waca ya. La atu fanalaila ala tisina imro'atan. Tisina 90 ta, Sur? 90. Wakila ala mi'ati imro'atin. 1. Ora rencana jima yang 100 kakek yang ora bisa. Karena dia lupa tidak melafazkan insya Allah, akhirnya perempuan tadi melahirkan anak separuh, no singkuron, dia ini disalahkan pengiran, mereka orang ini insya Allah. Akhirnya ono bayi sita wae gak kebenaran, lunglai berhubung bayi ini rojo didakok kursi singgah sana. Itu yang dimaksud wa al-baina ala kursihi jasad. Jadi beda ada, sengke mau jasad itu adalah jelmaan jin yang menjelma jadi Sulaiman. Sehingga anaknya Sulaiman yang tidak berposisi benar atau bertubuh normal. Quran ini tetap salah. Wong Quran itu ngendikan ketika menggambarkan hakikat. Masalah kita harus ora syahidul kisah, tidak saksi sejarah. Jadi waktu kali ini misalnya kan cerita Jumbo Nogoro itu buwanang. Nak maca rapi, kena jasa iki maca rapi celana jin kawasan milenial. Wah kacau. Terus barang-barang gua bar di Ponegoro ngono, terus di Ponegoro delok kok aku dadi ngene. Gara-gara ini diceritakan Jute Ponegoro ku ganteng berpenampilan rapi. Sokan Salim Mustafa mati terus viral. Mustafa sing ora wis bae wong iki. Wah, gua baru, wong itu mesti baru. Wah, gua baru jalanan jin suara-suara. Nama ISIS. Orang Inggris gak Mustafa, Mustaq. Oh, nah itu kan, itu memang problem sejarah. Ditulis oleh orang yang di ruang dan waktu yang berbeda. Maka kemungkinan sejarah salah untuk hal-hal seperti itu. Untuk hal yang seperti itu. Makanya ulama itu detail sekali kalau nulis sejarah. Karena terutama yang menyangkut Nabi Muhammad SAW, karena nggak ingin kita salah, karena sampai detail. Nah itu salah kebangetan. Gimana ya? Jadi, gue saya yakin enggak Nak Sulaiman duwe adik sing bisa mengendalikan kerajaan. Jadi ulama sing pro masa lalu, ya mungkin zaman itu pancen Allah duwe sunnah, kadang kekuasaan itu dititipkan di satu benda rupane hati. Tapi di era sing apik ini dianggap sirik, kafir. Wah, semua mungkin. Kayaknya milih sing iku gak mungkin apa mungkin. Wes keliwat. Masalahnya wes keliwat dicek nih piye wong keliwat. Wes. Tapi nak kowe darani akeh ngono iku nganti kafir, ya berlebihan. Mergo piye-piye Allah itu kadang menitipkan kekuatan di salah satu. Mulane nak darani yo jangan dikafir, kurang penggawean to, pokoknya darani kafir. Mergo Khalid bin Walid piyambak itu perang Futuhat Syam. Kenapa Futuhat apa? Syam dene melu buka. Syam iku PD iku mergo ketune ngono
rambutnya kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yo yakin selagi aku cek nganggo iku ora bakal kalah. Kabudute dene iku sausé iku dicopot. Yes ngono kersane pengen. Jadi ngimani makhluk yo ora oleh. Tapi nganggep makhluk ora ono gunane iku yo ora oleh. Mane kecelakaan saya Torben Al-Budi, kecelakaan itu rasa berlebihan nanti. Nah ono wong mari mergo ngombe juga Uwais Al-Qarni diperes terus juga mari. Nah juga malah mati kan. Jadi Nabi itu kan dijuga sing dia-dianya Uwais Al-Qarni terus digobat, nah orang diperes. Diarani sirik. Mergo percaya memang. Tapi orang yang sama nak ngombe budrek misalnya, kenapa kok mari? Mergo baru ngombe budrek. Terus bedanya apa? Yang satu radarani sirik, padahal isnadul fi'li ila budrek. Sing sitok darani rada sirik, mergo isnadul mari sampai persan. Daripada paradok ini, kita sudah muni kafir, sudah muni orang, karang-karang. Karena ini sudah wilayah sensitif, wilayah apa? Kalau semua isnadul fi'li ilal khalqi itu kafir, semua orang kok bermangan tuh? Bermangan, terus dia marah. Itu berloro, ya loro, saya kismari. Kenapa kok marah? Bertahu batno ini dokter. Itu kira-kira jadi kafir berapa kalimat itu? Wong isnad mau mari, neng. Padahal al-fa'ilul haqiqat itu namun Allah Subhanahu. Maka kata ulama-ulama ahli sunnah dibutuhkan analisis majas dan hakikat. Setiap wong mukmin yang mengisnatkan sesuatu pada selain Allah itu dianggap majas. Artinya majas ora usah mbok arani kafir, tapi ditahmilno makna adat. Makna napa? Adat. Adate wong berobat iku mari, adate wong budrek iku. Adate wong duwe simpenan iku percaya. Tapi ojo geman wong mukmin mbok takwil kafir. Wong mukmin tetap meyakini kekuatan tertinggi namun ning Allah Subhanahu wa taala. Wes ayo semua. Saiki nak tol. Ya inna wa qad ta'alakum qalu tamam. Tol itu ojo. Perang ambek jalu. Perang mbek kelompok iki. Gak pede. Mungkin ini manusia. Barang gak pede, ono nabi di zaman itu. Itu tukang nyangoni nak wong perang. Sojo bener nanti, awas ya nyangoni. Nyangoni ya nyangoni, tapi sudah gak bisa. Disangoni apa? Inna ayata mulkihi ayatiyakum mutaqil fi sakinatum min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka al-Musa wa al-Haruna tahmilul. Iku wong sing dinobatno dadi panglima perang, iku mesti duwe kota. Kota itu sunduk. Sing ning kota iku ada beberapa peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Artinya Nabi itu yang manusia. Perang itu nak duwe khazanah itu koyo iki. Iku koyo Nabi Musa. Nabi Musa percaya tongkat, mau percaya pengiran. Pengiran. Tapi pertanyaannya, cara kowe jadi ustaz, sing nyeblak Nabi Musa, misalnya kowe jadi ustaz, sing digo nyeblak Nabi Musa laut merah sampai kering, itu di sebelah berapa? Misalnya kita takut, betongkat sirik kowe ngono. Ya di sebelah berapa? Tongkat. Terus diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning bar kafir. Mereka meyakini kekuatan ning makhluk. Terus kowe sok tauhid diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning apa? Namung ning Allah Subhanahu wa taala. Wae. Lah Nabi Musa gowo apa? Gowo tongkat. Di sebelah nopo? Akhirnya ikut muter-muter. Kekuatannya itu Allah, tapi diliwat nonton kan. Pertanyaan, apa orang satu tongkat, apa orang iso? Ya iso, tapi pas semua aku tuh kan kebulet kan. Ya iya, sebenarnya ini rasa dibukas bakal, itu sudah tak, terus ini anu tak.
wong mukmin iku imane namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Cuma Allah duwe adab nak nyelesaikno makhluk iku biasane Allah duwe adab diselesaikan dengan cara sing makhluk juga. Termasuk Nabi Sulaiman atau Nabi Musa ngadepi banyu diselesaikan betung, tapi tetap aja tongkat itu musakhar diatur kalian Allah Subhanahu. Itu rumah tenang kita jadi ahli sunnah Allah jamaah. Jadi ahli sunnah jamaah itu orang tahu meyakini kekuatan kecuali namun saking Allah. Cuma Allah gak ada adat mempunyai sunnah sesuatu diriwatkan makhluk. Kayak ini. Gus Bae iso ngaji mergo lampu ne padha. Sing madani kita piye lampu. Hakikatnya ya Allah. Apa artinya lampu padang nggak dicek? Kan nggak ada artinya. Berarti sing mari delok lampu utama. Iso delok. Iso delok mripatmu normal nak peteng. Tapi misalnya kowe yakin ngono ora dadi wali. Wong nyatane Allah iso gawe wali peteng-peteng iso delok. Ya iso tenan wali. Mari kita tahu dadi wali dadi. Mulai wong kudu tau dadi wali orang jam lah, pokoknya tahu ngerti nak dunia itu iso diatur Allah tanpa aturan hukum napa? Ada. Jadi cara kowe dadi wali, ditakoki ngene iku ora iso jawab, tapi justru iku dadi wali. Engko jajal ngono ning kamar jajal. Ya. Iki apa jenenge? Mus. Bukan corona iki jenenge apa? Ya. Terus kowe misale wali kan. Ya mukal-mukal sithik misalnya kira Mus. Jam ini sudah dadi pitik ora? Jam ini sudah dadi ayam apa enggak? Mesti kayak jawab. Loh, berkewali loh. Jam ini bisa jadi ayam enggak? Mesti dijawab enggak. Itu berdasar hukum adat atau berdasar hukum hakikat? Adat. Karena kalau kamu bilang itu berdasar hukum hakikat, zaman rungono ayam, rungono telur. Allah nggawe ayam pertama itu kira-kira materi ini kok ayam apa kok lemah? Kira-kira ayam pertama. Loh ya. Gara-gara ayam berjuta-juta ayam lak materi ini kok telur ke darani ini. Syaratnya ayam harus dari telur. Tapi misalnya kowe ketemu Allah, bocah kok goblok ora karuan. Aku itu pangeran. Terus ayam pertama tak gawe apa? Kalau bersyarat harus telur. Mesti kayak gini. Ini kok mesti bikin telur dulu. Baru bikin. Mesti awak takut menel. Lalu telur pertama nak gawe apa? Bahaya. Kacau. Lah wali ku wong sing cara berpikir wis ngono. Pokoke bayangno ketemu Allah ning kawitane kejadian. Yaiku Nabi Adam iku tanpa bapak, tanpa ibu, kok lemah. Berarti lemah itu bisa didadekno Allah. Jadi wetasem yo kok lemah, jadi ayam yo lemah, dinosaurus kok lemah, termasuk Ruhin Mustafa ya sama. Ya angel jadi wali. Mereka cara berpikir wali gitu, cara berpikir wali. Ini telur, bisa nggak jadi ayam? Bisa. Ini apa? Batu, bisa nggak jadi ayam? Bisa. Masa telur sama batu sama? Ya sama dong. Telur ketika jadi ayam juga tidak punya kemampuan sendiri untuk jadi ayam. Yang menjadikan ayam adalah kemampuan Allah. Telur ya gak punya ikhtiar, mungkin dia goblok kira karuan. Mungkin dia ada kemampuan untuk menjadi ayam. Lalu bedanya ayam dengan telur apa? Cara wali apa bedanya mereka? Hanya takluk ke kudroy. Lho kira rasanya jadi wali. Mulanya Nabi Isa kan sandure wali yang Nabi. Dolanan lempung lemah. Paham? Dimpol-pol ini. Ayo Isa dadekno bentuk manuk. Dadekno. Ayo sebul sanuk terus miber. Ya disebul ya miber. Cara sing dadi Nabi Isa kowe tenane Gusti. Lah iku kowe ora kira iso dadi wali. Mergo nah aku mungkin mergo iso. Ya ora kok perkara sombong. Aku iku ora logikane wali iku ora. Kowe logikane ora ora. Wis akeh wiridan terus gak angar dadi wali. Aku tekem urung dong. Lah Nabi ku wong sing ora ya tapi ini, tapi kalau terus niru jadi mana ora usah orang-orang kena takoki wong telur iso apa dadi ayam. Nak watu kena nunduk kowe. Jadi kamu melek. Nabi Isa itu mukjizate kok lemah, diuntel-untel, menawa wis dibentuk bentuk apa? Manuk. Ya, ini
Terus kaya ati toiri terus anfuhu fihi fayakunu tayram biidni. Ana sing fayakunu tayram biidni. Soalnya ana dua ayat yang perdas. Nabi Isa itu nabi tenan. Jadi ketika iku cung gawe manuk iki. Nggih Gusti. Lho lemah jupuk gawe manuk. Ini cuma lemah santai. Bentuk manuk. Sepul ben nyebur. Nabi Isa enggak takok blas. Tenang Gusti, manuk kok sangka lemah. Nah, wali itu ora bedane. Mulane nak Imam Nawawi ketika habis sholat ning Ka'bah, ya sholat ae ning Damaskus. Damaskus Mekah penerbangan 2 jam 4 jam. Imam Nawawi kepengen sholat dan Mekah sampai ngarang kitab. Coba tak sholat sih. Muni habis sholat itu silang, muridnya karang. Terus kamu karang. Suatu saat muridnya mangkal terus malah ngarang. Dia ngarang kitab, dia jelot. Terus malah Mekah. Kue roh. Wong para pengiran, bumi ku katoyil waktu jadi sak bicara. Muridnya bingung di rumah kami dengan pokoknya roh. Karena tadi mereka itu alal khilqatil ula menyaksikan kudratnya Allah sebelum dipaksa oleh hukum adat yang dilihat. Itu tadi Nabi Isa, kowe darani manuk mesti kok telur mergo berlama-lama sing jenenge manuk kok. Pertanyaannya lalu manuk pertama dari apa? Maksudnya kira rata-rata jadi wali, mau ben duwe logika, nak jadi wali kita yang mukhal. Nak wali amatir ya cukup lah. Nah, Nabi itu diajari ansaha awalan apa? Malah ketika logika ini wajib tak terang no. Nah orang jadi kiai, jadi wali, jadi ulama, wajib orang. Mulai ketika kowe terjebak pikiran adat, kowe iso dadi kafir, iku mau. Wong kafir ketika wong sebenarnya jadi lemah bisa jadi manusia lagi. Wong kafir bantai piye? Masa aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman aidna lama pusun. Masa kita sudah jadi tanah jadi manusia lagi? Mohal jenenge manusia pasti dari sperma dari mana? Jawabnya Allah piye? Lah anak manusia kok tanah mohal lalu manusia pertama kok apa? Jawabnya dari tanah. Berarti wong tetap kudu eling nak manusia iso digawe sapa? Senajan yang kita saksikan sekarang lewat sperma. Jadi logika ini harus kita jaga. Contoh semua maksud. Lalu sekali-kali yang ngumpul-ngumpul lemah, terus yakin bisa tergabah. Enggak tak ke rumah sakit jiwa. Tahu kan ngomong aja. Tapi syaratnya Nabi kudu iso ngono. Artinya iso Nabi Isa. Jadi gawe lemah, itu belum. Gawe manuk cung, gawe, nggih Gusti. Sebul dong, sebul. Orang kok takok, apa sakit? Karena Nabi Isa menyaksikan kudrat Allah Ta'ala tanpa cakapan, tanpa perangkat, tanpa asbab. Jadi itu juga yang tentu min sayyidihim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu sempantai. Mungkin ngerti, saya ingin itu. Jadi Nabi perang Khandaq, perang Ahzab, dijak Jadir. Wedhus mau cilik jari kanjeng Nabi. Enggak sing entas aku. Ya mau ngendikan ini tok ambek kendile. Ya kowe kudu cukup kanggo sahabatku kabeh sing kelaparan ning Khandaq. Ya cukup. Mergo pikirane kanjeng Nabi sederhana. Wedhus iku ana ta ora? Kambing ada apa enggak ada? Adanya dari tidak. Berarti Allah gawe kambing itu tetap dari ada menjadi. Kalau Allah direputasi dari ada menjadi tidak ada, berarti kambing-kambing tambahan, daging-daging tambahan, Allah membutuh pun. Nabi yang BDWS, ayo mana kabeh mesti cukup, itu kok tenang. Nabi takoki, kok iso? Ya mergo apa kuwasa ya sampeyan. Nah, kowe kan tetep pikir, carane cukupi ya wong sampe Nabi. Lha iku sing mari kira wali. Jadi bedanya Nabi wali terus itu orang yang berpikir alal khilqatin ulan, apa alal khilqatin. Mergo nek kowe terjebak asbab suwe-suwe ya melok iskal, koyo iskale wong kafir, wong wis dadi lemah, dadi urip men. Tapi kowe nek nganggo logika al-khilqatul ula, wong pertama nyatane digawe saka materi. Lah pikiran iki kudu kita tanamkan senajan ora sapa praktek. Nah, ada awan nyidir manusia piye? Al ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyad nabtalihi faja'alnahu sami'an. Nak manusa iku eling sangka mani, tapi ya kudu fair. Dene kudu eling nak asal usule ta.
Artinya ketika Adam buat asli ana sangka tanah, berarti tanah jadi materi manusia sah. Berarti kebangkitan manusia sangka kubur sah. Buktinya Nabi Adam wujud secara real. Dong ini. Lah saiki makhluk sing bernyawa asal usulnya sangka bahan sing bernyawa apa ndak? Tidak, yaitu Adam sangka tanah tidak bernyawa. Lah berhubung wong wis lali kudrohe Allah seperti ini, Allah menampakkan lagi era Nabi Isa, yaitu umpel-umpel tanah disebut jadi manuk. Lo terbang iso mencuri. Menolak. Bukan aku jual barang. Iya dong yo. Jadi kita latih tauhid sekarang. Nah, gue wis utek kemono, iku wiridan sithik iso dadi wali, tapi nek jenane ra iso. Mulane nabi-nabi ku wis tenan sak tenang-tenang. Kalau Nabi Sulaiman terus, man, kowe tak kei iku kendaraan sing hebat. Sak kedepan kowe tok Mekah ke India. Nggih, kayak yang ini santai wae. Nabi Ibrahim pas sampai Jobong yang santai. Memangnya api bisa apa? Bareng Jobong ya ora kopong tenan, ya santai wae. Dene yo santai wae. Mergo api itu ora duwe ikhtiar. Coba api itu punya keinginan membakar apa enggak? Enggak kan? Kalau dia ada punya keinginan membakar, kenapa harus membakar? Lalu sifat membakar itu ada yang menciptakan apa api menciptakan dirinya sendiri? Nah tentu yang menciptakan ini yang mengendalikan, yaitu Allah Subhanahu. Tapi tentu iman seperti ini semua iman wae rasa bojor ini lebih geni. Dia mati tenang. Selain mati tenang, malaikat ngukumi ya kedak tenang. Tapi misalnya gua nak niru Nabi Ibrahim, mesti dijenggung oleh malaikat. Kok niru Nabi Ibrahim, niru wali ra iso niru Nabi. Tapi tadi kalau niku nak boten terang niki kuwatir kula nanti Islam itu hilang perkarane wong janggal be Islam koyo janggali wong kafir zaman kaening. Iku janggal ilamitna wa kunna turaba wa idoman aina. Ana awal apa Qul yuhyihal ladzi anshaha awwala. Kalau Allah bisa bikin manusia awalnya dari tanah dan tidak ada materi kecuali saat itu ya tanah. Nyatanya dari tanah Adam menjadi darah, daging dan bernyawa. Materinya tanah. Berarti nanti Allah mampu lagi dan selalu mampu bikin manusia yang sudah jadi tanah menjadi manusia. Dong ya. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan Makanya ketika wong Yahudi ora ono manusia kok tanpa bapak. Ketika mereka janggal Nabi Isa, jawab pengiran deh, inna masalah Isa inta bohi kama sali. Kowe nak nganggep Isa iku mokal mergo tanpa bapak, harusnya Adam kamu anggap lebih mokal mergo tanpa bapak. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan apa? Itu sing jogo iman. Ya napa sing jogo? Sing jogo. Dan Allah sering milik, nopo nak berpikir alal khilqatil ula. Mana wong soleh itu seneng, jadi wong soleh itu seneng. Saya di zaman melarat itu seneng. Zaman gue cilik nih kampung rati pokok dolanan air itu seneng, dolanan ekran itu seneng. Barang wes tua nara duit wakil itu seneng. Wah senengnya urut nara duit itu seneng. Gue oga eling zaman gue kere mancing di dini kali seneng ya kaya. Ben kowe eling nak seneng ku syaraté ra kudu duwe. Tapi nek aku mbok praktekno wis anak bojo ben mancing. Ya dia mau wong akeh. Tapi nek kowe darani seneng harus di duwe ya keliru. Kita pernah berpuluh-puluh tahun seneng tanpa. Tapi ra usah praktekno. Praktekno dia mau wong akeh, anak bojo kok men apa. Saya itu tugasnya ulama, ulama itu wong sing parek pengiran. Betul ya, yang jadi ulama karena tadi. Kue nyimak nganalisis Nabi Sulaiman dengan perangkat syariat sing wis ditangano Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane setiap cerita Nabi dulu harus ditambahi wa kana dzalika jaizan fi syariati. Dengan apa? Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Memang saat itu punya istri 100 digo. Nabi Sulaiman malah kan. Aku nasi dikumpuli rencananya bro. Tahu, ya cukup waktu neng semua. Oh, trauma bucu rapati ibu jadi itu malah bayangan macam-macam. Awas ya. Trauma ini di. Ya jelas zaman.
Nggih, mun ngerti ya. Jadi kan ada di Nabi Isa be, sa gawe manuk. Kok tanah, nggih, apa? Nggih. Terus umpel-umpel bentuk manuk. Nggih, sebul ben terbang. Nggih. Karena Nabi Isa ku ora tenan manuk sing saiki terbang iso terbang ora krana kekuasaane manuk mergo kudrahe Allah. Lah mergo kudrahe Allah berarti manuk tenan mek lemah ono bedane to ora dalam kudrahe Allah. Mboten enten. Ane Nabi. Jadi kira-kira ngene, Nabi Isa iku gusah manuk ben miber ya yakin, watu digusah ben miber ya yakin. Asal sing ngutus Allah. Jadi santai, fa'an fuhu fiha iku nutarabit. Wa ubrul akma hawat asara itu. Iku ana wong wuta. Saiki ngene, wong sing ora wuta iso delok mergo kudrahe apa mergo apa mripat kuwi kudra. Mergo kudra. Sing lagi delok ya saiki. Iso delok mergo kudrahe apa mergo apa kemampuan mripate. Mergo kudrahe apa. Lah nek muga kudrahe apa Nabi Isa diparan. Iku lho tangga ono sing picek sebul ben delok nggih Gusti itu sebul. Nek kowe kan gak tenane Gusti. Lah mari muni tenane Gusti mari. Tapi ojo tiru, siji ke yo ora nabi, nomor loro gak wali. Sapa yo ora minat kowe di keramat muni. Angel teman terang ngono. Tapi tetap iman ini dijaga. Tapi ora usah dipraktekno malah ora ana bukti ini malah kok. Buktinya apa? Buktinya saya tidak bisa. Bar ukuran saya. Aku iso bongkar suka ora kesampaian. Karena gue ora kasih ora usah mujizat, barang sing sepele wae gak hasil. Mun terus nah. Buat Quran ini kau sirah dan engkau Allah insyaallah Ayub. Isnada nargane donga sapa Ayub roboe perkarane Ayub. Oleh donga ini ani. Aiti ane telan sak temen ingsun masa iku kepon ingsun apa setan. Oleh gepok utawa melukai aku binus bin klan repotno duren dikasih barang sing bahaya, wa ada binan barang sing nyiksa alamin dikasih sing larang. Wanusi balan jenis bantopo dari kamu kono kabeh ila setani maring setan. Wa ingkana senajan tono bala saudara perkara buya kabeh asa minawi maring saking apa. Mergo tak adiban karena gawe tata-tata maku setan. Maksudnya Nabi Dawud di istilahno duwe penyakit ngono iku gara-gara ulae padahal hakikate wa ingkanat al asya'u kulluha minallah. Meskipun hakikatnya semua sesuatu tentu kersane Allah. Tapi menisbatkan keburukan pada Allah itu kurang maka diistilahkan anni masaniyas syai. Wa in kana senajan ana apa ala sa'u perkara kula kabeh nasa minallah. Ingin kalian